Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana kabar kalian semua? Berjumpa dengan saya untuk membahas materi kali ini. Materi kali ini tentang pengertian geguritan. Ya, pengertian geguritan. Oke, langsung saya mulai. Geguritan utawa puisi yaiku wohing sastra kang bahasane cekak, mentas lan indah. Tegese ukara ora ngladrah, tembung duwe makna kang jero lan nggunakake tembung-tembung rinengga. Maksude rinengga purwa kanthi swara, sastra lan basa. Ing jaman Jawa kuno, masyarakat nggunakake basa Jawa kuno wis dikenal awujud geguritan sing diarani kakawin. Wujud prosane sinebut parwa. Rikala ing jaman basa Jawa Tengahan utawa Majapahit, geguritan katelah kidung. Ing jaman Mataram tekan jaman Surakarta, geguritan katelah tembang wujud, tembang gedhe, tembang tengahan lan tembang cilik. Tembang cilik utawa tembang macapat. Ing jaman kamardikan tahun 45-an nganti tekan saiki ing sing bebas wujude. Ing jaman iku geguritan kawiwitan saka tembung sun gegurit. Jenis-jenis geguritan. Sing pertama, ode. Geguritan kang surasane ngemot pangalembana marang wong liya, negara, adapane kang dianggep luhur. B. Himne. Geguritan pangalembana marang Gusti Kang Maha Kuwasa. C. Elegi. Geguritan kang surasane panelangsa. Geguritan iki njlentrehake sawijining bab kang nalangsa lan ngrujit ati. E. Balada. Geguritan kang surane babagan crita utawa lakon kang nyata utawa mung lamuane pujangga. Satir. Geguritan kang surasane ngenyek kanthi kasar kang landhep sawijining bab kang ora adil. Romansa. Geguritan kang surasane babagan katresnan. Tresna ora mung antarane sisilih nanging tresna ing maneka warna. Unsur-unsur geguritan. Unsur fisik lan unsur batin. Unsur fisik, diksi, nggatekake lan menehi tekanan basa. Citraan, andharan saka panulis supaya gawe sengsem para pamaose. Majas, wujud ukara kang isa narik kawigaten. Bunyi, nentokake tembung-tembung kang digunakake isa narik kawigaten. Tipografi, wujud geguritan iku isa narik kawigaten. Unsur batin. Tema, pamaca akeh sithik kudu ngerti latar belakange penyair supaya ora kleru nafsirake tema geguritan kasebut. Mula tema asifat khusus utawa objektif. Perasaan, rasa pangrasa kang kepingin diandharake dening pangripta. Nada utawa irama, kajiwan diandharake dening pangripta. Amanat, lumantar tulisan pangripta geguritan isa ngandharake pesen kang bakal dijlentrehake. Tuladhane geguritan. Sun gegurit. Tur kabeh padha ngemuti. Wong kang miskine kepati supaya padha mangerti. Bungah susah amratani. Matur nuwun, terima kasih. Apabila ada kesalahan dari saya, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.